Duh, waya wene kok sepi banget urungan wong ngojek ya. Wis panas banget maning. Wah, ki wong maning. Kenang apa gigire, Wir? Gigire bengkak kok, Cin. Aduh, Kaya wis tua baen. kayaknya gara-gara manjakan bayem. Krosan paling lah. Urusan gundule mbok. Jadi ngamaring tukang pijet lah. Gampang, 1.000 kok. Duh, tega temen karo batir mas 1.000. Lah ora 1.000 ta ora tak jujuk kena. Gratis ngapa lah. Lah ora zaman gratis zaman siki. Ya, lah. Nih, Juga 1.000 masa ketemu ki. satu. Oh iya, sip. Yo. Pelan. Mau ini apa rahasia motore? Terus basic lah. Nah, kan ini. Wes, betul ki. Lah si Kris temen gutul ya, Neng. Lah wong ki omah, Mau nuper kok bayar 1.000, ngerti sih melaku baen. Aduh. Orang kampung iki yang apa ora gelem ya. Ora teh duit. Ya seperak-perak ngaranggo tuku bumbu. Nang jaragan balung cilik ya. Pira-pira oleh rezeki bebunga. Daripada metong gotok aja enggak nih ya bingung harus ngapa. Jadi bojone jaluk daster ya girung duit. Boleh duit ngendi maning enggak aneh ya. Hei, anak wong rai bingung ki ketone ki. Aduh, Jan. Kok ngerti bae kok Jan anggere lagi pusing ora ada duit kok. Lah wis keton rai nang wong rai bingung. Kok paham banget yakin. Ngene sih libe duit lah ora usah berisik. Gampang pira? Ora usah kakek lah 200 baen. Oh, siap. Kurang apa nyulah karo batir. Nih. 200-nya. Ah iya. Kok deneng teman-teman ora tau kok ten. Lah, Minjem ke teman ge. iya, Iya. Sun. ajak lalen bungane bulan ngarep. Hah? Bener kok ki omah ki. Paket. Riwe. Gula apa paket sing bener kok tak bayar orang nang nyong. Ulangi bisa maneng. Permisi, paket. Nah kayak gue. Untuk lebihnya gak rokok berah. Aduh. Gaman yang kene kedul bae nggo najek ora landhep. Ngono kan kena nggo najek balung. Dhuwur kerjane ah. Apa aja sing ngrigoli? Pikirna temen. Siapa sih ya? Anak wong ora apa panggane demit. Aduh. Aduh Jan. Malah blet nguyuh Jan. Lagi kepenak-penak beko malah blet nguyuh. Panas temen ya.
Nanti mana? Ih, ayo motornya tuwir, wong lagi ngendi ya? Kerjaan iki ya. Belum, belum ngaring talan kaus tuwir. Lega. Lega. Rasa kenapa ya gitu? Alah, alah, alah. Bingung, bingung. Alah, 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 alah.